guguk barang mike Mas. Wong urip ning alam donya kuwi mung diperintah kon golek rejeki ngiras antri mati. Tenane ya ngono. Dadi wong urip ning alam donya kuwi ya mung golek enak karo penak. Enak elek ngrasake, penak elek manggon lan mapan. Ning setemene sing paling abdol piye Kang Gareng? Ya kon golek rejeki ngiras antri mati. Maka wong urip kuwi ya sing genah lho, sing cetha, sing mesti calon mati. Ngono ya? Heeh. Sumarodat nahu asfala safilin. Besok wong kuwi lek wis mati ning jero jogangan dhewe tanpa kanca. Apa sangune? Wong urip ki tembunge gampang kan? Piye? Wong mulya kuwi wong sing waras lahir batine. Wong sing ayem kuwi ora kakehan tanggungan. Lah wong sing tentrem kuwi wong sing ora kakehan polah. Lah wong sing rasa kuwi wong sing gelem rukun karo tangga, dulur, kanca. Kuwi rasa mesti kuat kuwi. Lah slamet lan orane menungsa ya gumantung ning perbuatan to. Apa yang didapat adalah hasil yang diperbuat. Oh, iya. Aja mung obah golek opah. Ning ya obah didasari ibadah. Ngono ya, Kang. Heeh. Rene wong urip iki calone mek kaya intip ning jogangan ngesor dhewe. Aku meling para waranggana iki
mumpung isih urip eneng wektu ana umure sapa sing ngresakne ndang ladenana. Ngono lho. Ngono kuwi. Heeh. Kuwi karepe piye to, Kang? Lho, tegese iki sapa sing ngresake nanggap ki monggo, ngono lho. Oh, ngono heeh. Ngladeni wong wedok iki gampang, Kang. Perasaan iki tipis. Aja meneh kok ngantek kowe nembung. Agek wajah praupan kuwi lho, ya. Wong wedok ki wis ngerti, wong wedok ki tukang dundum adil tenan lho. Contone ning rumah tangga kae masak enak ngono iki kangge putrane, iki aja tolong lho nggih bapakmu. Adil lho iki wanita iki ngono kuwi. Perasaane iki tipis. Aja nganti kok kaya iki terus nglirik, nembung. Tembung kasar, wong wedok iki perasaane tipis banget. Tenane ya, heeh bojoku ya sing ngono kuwi ya, tipis banget perasaane, gampang krasa ngono lho. Gampang ngerti ngono lho. Kowe roh sing bonang iki. Nang warung ngene iki sing ngladeni Sri ngene ndak gelem bocah. Ajak iso muarem ngono. Kowe krungu lek bebelan karo HP. Lek sing ngebel bojone halus. Iya. Golek sing ngebel aku, "Wih Mas, aku ngantuk ra iso melok latihan." Kayak ngene. Matamu, Mes. Iki guyon, ya, menyelam sambil minum. Wong urip tanpa agama, morat-marit tanpa arah. Suci karo langgeng, wong urip ana ngalam donya kuwi gawe amal kang saleh, ya. Amal kang saleh, ya. Iki perlu tegese amal kang saleh iki tumindak, ya. Sak bobare rasane iki iso semeleh. Aja nganti ngamal ngomel. Lho. Ngamal lak ngomel iki piye? Ya teko Mbak Lucy kapan bar mari rawame. Bar mari ngene sok-sok aja ngene iki. Amen ae. Deluk ungkas deluk ae. Lah ya mula kuwi ngladeni wanita iki sing halus. Aja sok tok candak sak dhuwure tenggak. Sabab ya ning daerah wilayah kepala ya iki pancen yasane Gusti. Iki yasane Gusti tenan. Yasane Gusti ya le. Maksude yasane Gusti piye to, Kang? Lho, wong urip iki yen tak lokke sak ngisore sirah kuwi ora nesu. Nesu kaya ngapa to? Gegermu kuwi, dadamu kuwi, wetengmu kuwi. Meneng ae. Sebabe apa? Pancen jaraga iki asale karo rasa karo gaib dumadi saka geni bumi Banyuangin sing marai lemu wong iki ya tembunge bumi sing paring rejeki ya. Terus bumi sing paring rejeki jagat sing paring kuat. Dadi asale raga kuwi saka sari-sarine geni bumi Banyuangin. Wong urip mangan merga wohe tetukulan saka bumi. Ngombe rembesing ibu bumi, ya ta. Ning yen nggon kepala iki, ya. Iki pancen yasane Gusti wajib dibekteni. Tata krama kowe nesu titik kok nyenggol iki, wiwit netra, tutuk, grana, wong mesti tersinggung. Ngono ya, Kang. Heeh. Apa meneh wanita, wong wadon aja tok pisui. Oh, nelongso tenan. Wong wedok kok dipisui nelongso. Mesti nesu, mutung, nyongot ngantek lambene kaya cantolan kethu. Ning wong wedok ki angger tok candak ngesore tenggak ya. Wong wedok ki ran ngesore ae. Meneng ae. Ngono. Ning lak candak dhuwure tengkak ora gelem bocahe. Oh ngono. Mulane ning alam donya ki perlu wong ya
Aja nuruti butuhe karep, nurutana butuhe urip. Tembange apa? Pangkur. Mbak Lucy kon ngadeg senadyan to kringeten. Kok pangkur iki pangkur apa? Ya pangkur jenggleng karo Mas Entun. Nyandi cae. Monggo. Monggo ngadeg. Mas Entun kalian Mas Wakit. Mbak Lucy. Ayo jumeneng nggih. Nggih, mboten apa nggih? Mboten menapa-napa. Syukur jenenge wong oleh awean kok eram lek nyanyo kok. Lah nggih. Lek saiki nyanyo sok ya nane. Monggo. Monggo Pak Lucy pangkur jenggleng. Kira-kira nek umur Anggitmu kowe wis seneng-seneng dikira wis bar. ora aku ya sik rantu dawuh Kang Petro kok. Oh iya iya. Mas Entun. Nggih dawuh. Pripun? Monggo. Sak mangke kahananipun Banjarjo. Nggih. Matur nuwun sang dhateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa kalih Nggih. Ibu Lurah. Injih. Saestu lek ngopeni jan kopen tenan. Sampun maringi panggenan ingkang Eh, gawira. seneng. Nggih, Nggih, monggo. sugotone jan cemepak. jangkep. Dalu menika nggih meriah sangat. Acaranipun rena-rena. Wah. Kathah sing mirsani. Wah, bebet mulai saka SD, SMP wis ngaturke kabisan kabeh. Iya. Anakmu ya kudu ngono digula pentah. Dididik sing Anakku, bener. Iya. Anakmu wedok saiki wis turut ndi-ndi ngono. Ning ndi? Kowe weruh. Aku roh kaya rumangsamu. Sik beneh anakku pinter sekolahe lah anakmu. Sik cilik dikutang kok dadi copet. Loh, copet iso ngasile kan Alah malah dempene diwuruki dadi kon bandar utuk kowe. Lho, dadi copet Bapak bandar utuk ora. kena diklumpukne ning kene Lucy lho. Oh, dadi base kene. Malah bose kene. Aku tak setorne rono. Masterne Kang Petro. Iya. Ayo, pangker. Mbak Lucy, Dalem. tasih apal nggih pangkur. Insyaallah. Pangker jembleng sama arep muni. Pangkur jembleng iki Bu ya. Nyuwun sewu, kula niku ngertos jenengan badhe ngudut arep muni cape gunung jenggleng malah pangkur jembleng. Dia kaya ngopo ki Pangkur awak. jenggleng pun asal yatra pinten, Mbak? Dalem? Pangkur jenggleng niki lho jenggleng teng Tulungagung pun asal yatra pinten. Ya tor pinten namun tumbas nika kijeng kagem sentun mawon. Potongane kok kidul. Ndongake aku ndang mati kok piye? Ora sapa lho sing Wong ngomong. iki disyukuri. Alhamdulillah sampun angsal griya 3 menika Mbak Lucy. Mbak Lucy, Kendaraane dawuhaken kalih. nggih. Nggih. Terus jenengan biwaraken kula ngeten iki dos pundi? Mbah nggih. Sehat nggih. Menika Pak Gita Pak Sugito. kenyataane tasik sehat Sugeng. wal afiat tasik sugeng mboten leres beritane sing jare keserempet Nah, montor niku. sing jare sukune stroke kuwi salah kabeh Ah, iya. saiki lho jejeg dagelane lek kelar mencelat teko kono sik kelar kok beritane jarene bergas trengginas. makane dikirane stroke tenan wong arep nimbali ya malih ora ngono. sida ya muga-muga bar bengi iki kabeh para pamirsa iki midhangetke ternyata Pak Gito iki tasik Ngono. Pak Tasik Gito sik wilujeng. sehat. Ingkang badhe Nggih. ngersakaken ingkang badhe paring dawuh Nggih. tindak wonten dalem Pak Sugito monggo. Nggih, mengko ora lali mesti sentun karo Brahman ya. Ngono. Nek sindene sak jagat lho. Niki mang 15 Jan-jane. sakjane. Heeh, semboto. Sarene gone ya. ra patek sedeng terus Kok akhire iya sik? dilongi. Dak kok ya sik tega-tegane wong meger-meger semono gedine lho. Jarene kok Tur cek piyayine cek manis ya. malah ngeten lho Rama, lek piyayi niku lek dipun dongakne meninggal dunia malah panjang yuswane. Amin. Nggih, diparingi malah seger kewarasan. Nggih. Yang Nah. sabar menika subur. Nah, wong Ngono sabar to. kekasih Gusti. Nggih. Nah, Innallaha Ma'asabirin. ma'asabirin. Sekali merdeka tetap merdeka. Apa hubungane kok hubungane ya? wong sabar kok kesing Gusti harus sekali merdeka iku apa. Mas- Iki kowe, Maksud iki- Pangkur. Wayahnya jengleng. Iya. Persiapan. Gerak. Wah, alon-alon elektro. Kelpet kongtit. Apa kuwi? Sikil rapet bokong jendit. Oh alah, kelpet Kongtit. apa? Kelpet kongtit. Kelpet kongtit. Heeh, Sikil rapet, bokong medit. Nah, kelkeh. Kelkeh. Sikile mekekeh.
Mekeke. Kongju. Kongju. Bokong maju. Kaya kiri anyang-anyangan. Kurang ajar Cepet Pak De. Baburan kiri. Saben bengi. Wes Oke. Sing jengleng aku dhisik. Alan-alan ae yo nyok. Oke mama. Kel peju. Kel piye? Kel Kel peju. Asline wong Ponorogo ngertu. Piye ta? Kleru omong. Kelpet kongtit kok kelpet. Peju kok iso Kelpet kongju. Kelpet kongju. Kongju. Ya ya amben kleru enderane Pak Gito pisan. Kula ngertos pribadine mangke. Londonge hobi. Wis tuwa niku kudu nyegah aja nyega. Lah, ngono kuwi. Kedahe nggih ngaten kersane panjang umur. Awakmu lho sing kandhane iki. Awakmu lho. Aku muni apa? Lho kuwi mang kelpet mang. Sikil rapat. Bokong keju. Nah. Pikirane kok teko ngendi-ngendi. Nyam ora bebeh dikira porno. Nyam. Ngarep apa mburi? Mburi to kongtit kok bokong cintit kok. Eman-eman. Kong berdi. Ya. Mas, aku mbok dibagi. Sik ta, tak tekonane sik. Heeh. Krasa wering yo. Urung. Jabang bayi. Kok ngrasa? Urung krasa. Awakmu sing ati-ati. Oh iya. Mergo enek kilpet kongju. Kelpet Kongju. Aku mang wis ngombe jamu sore ngat. Sore diombe. Bengine terus semangat. Oke. Hey. Sing ati-ati. Oke. Hati-hati lho ya. Iya. Kowe kudu lek mun joget kudu manut obahe lambeku. Kudu manut sak cengkokku. Lek aku mandek, Mandek. pemaku maju. Heeh. Aku mandek ya kudu mandek, manut Mandek. cengkokku ya. Oke. Yen mamat bokongmu lho. Yen mamat yen mamat ya tetemane awakmu sing bawa dadi karo lip sync ngono lho. Kowe sing muni sing ketok tetemane iki swaramu, nirokne aku. Oh ngono. Yen mamat Sindene tuwek wis mambu lemah iki. Ngono kuwi. Duobang tok. wah ya among karo Kelpet kongju lho ki. Janar kuning, janar kuning, janar kuning, janar kuning, janar kuning, janar kuning. Awas to. Gimana? Gimana? Ora kerasa. Tak kandhani. Iki ketoke wis kapalen tenan. Iki dikapak-kapakane wis ora krasa. Ngono ki mbok ya belas. dibeset apa piye? Mosok dirusani kaya ngono iso. Nek anake anu ki mbok disikat sithik-sithik apa piye? Makane to aja nyek. Aku nek kurping pindho kaya coro-coro ngono. Ki umpama pitik abarane wis kuat tenan, gulune wis atos. Wis kenceng. Wis kenceng Mangkane tenan. umpama panganan dikum dhisik. Dikom ya ora mbedodok iki kok. Pamrehe kapale ben ucul kok. Ndang bejo. Ganti. Lumpang watu musuhe kayu kelon alune. Sok.
Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun yen sing muga-muga. Nyapa lho kok ndonga ngono. Ya ben krasa tenan. Oh iya. Ben teko nggon. Awas. Awas. Tentang tanyo. Wis apa urung iki kok ora krasa. Tak mundi ta. Melek ayu. Melek. Urung ta. Urung. Iya. Ngono kok dadi duit. Aku gak ngono. Aku ki ra mrentala. Lha kok iso ra mrentala? Bareng ngene iki kelingan mbahku Nyapa? Ngene ya wis ngono ki bentuke bokong ya ngono kuwi. Jabang. Kelingan bae, mbae nak pipis ra sak nggon-nggon. Hai, wis apa urung ta mau? Iya iya. Ora krasa. Ora krasa dikenekne tenan. Iya. Gak sakit. Hmm? Gak sakit. Gak Aku perih. terna nang jeding sik ya. Lah iya to, mbeseri to. Bae tak pipis. Malah Wah, ngeling ngono. Bocor. Aku kelingan ono piye putri sing wis sepuh-sepuh. Piye? Mulih kok pasar karo gendong senik. Yo nganggo sewek ngono kuwi. Iya. Ya wis ngene. Alah nanti Mbak. Alah kok iki kok ke pasar sumpah to. Sik ya ngono ngarep. Beletmu ya. Nyapa kuwi? Pipis. Masa ya cincin kaya ngono. Kata-kata ngono. Alah padha ae wong lanang ki ya ngono. Sing ngomong sapa? Lah wong lanang iki wis padha ae. Lah kuno-kuno wis ora nggawa apa-apa. Nang ndi nggawa obat. Wis obat ku lho. Obat tabit. Aku sing ora nate nggo ku ya. Allah ya. Lho tutup nganggo iki lho. Tik tik. Sepinten Pak? Pacita. Hey! Wong arep mati ya kok dadak nyolong raga tak sibuke iki lho ngopo kok iki sin. Latihan copet. Wis ta Mas. Aja obah. Nyapa? Enak sing gogro. Arep mbok ganti kuwi. Sing kuwak sapa tak klumpukne kene. Dipangan sesuk ya. Dipangan piye wong kancane kene akeh Mas. Ngajar. Ning kene kancane yo akeh. Ngene tak klumpukne, ngene sesuk mlumpuk akeh tak gawe hidup. Mbok gawe hidup. Sing digo lusi iki kuwi. Bodol nang lusine. Heeh. Balik nang sing duwene. Ngajar kok. Panas. Sayo sing rukun karo kancane aja ngaso-ngaso aja mepet-mepet. Semu. Hanya apa? Nanti pepet sumu. Semu. Sumu ya di apa dilukari dikipasi. Semu. Ya, terus adus. Semu. Ya di sabun. Terus diler. Bisa diler gitu. Maksudnya ki apa kuwi gabah kalau nak bar di anu ki timbang kapok diler ngono lho. Oh, ngono. Panas sudan aling-aling. Ala capek. Gunung. Ho ho ho. Hae, hae, hae.
Ya. Lo. Lah. Hei. Oh. Ses mandek diadrek isih hudud. Jaluk edrek Mas Dasir ya. Iki wis dadi jaluk edrek Mas Waya. Sobrate. Ya iki apa kuwi jatilane apa kuwi Kudune ki sing kesurupan ki sing ganong. heeh. Wah, Ora kok jatilane ya. sing kelebon Malah jatilan. heeh. Muga-muga ora kelebon begenten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh. Niki Demete sik bocah. suarane cilik. Ketoke apik ya. Adik namanya siapa? Iki wis tua. Wis tuwek. Ora duwe untu wisan. Ayo, layak dirubung codot. Iki apa mae Pak Kita? Jenengmu sapa, Nduk? Jenengku Sulati. Sulat. Urung patek teteh. Sulastri. Heeh. Pancen anu pelo kok. Oh, pelo. Jenengku Sulati. Sulati. Heeh. Aku tak. Iki masuk apa kuwi demit dung bandeng ya? Utuh. dudu. Aku begenggek guyangan kono. Weruh begengek ora? Begengek kuwi lho sing nggo adah karo tongkol. Heeh. Ae jenenge Oh, kuwi begengek. besek. Besek iki irunge bojomu karo irunge besek. Kuwi tesek. Oh, tesek. Tesek iki lho, tesek. Kuwi kalah. Hah? Kalah. Kowe tapa-tapa elemen. Ya ampun, Mbah. Ampun ganggu jiwa ragane Lucy. Pundur nggih, Mbah nggih. Nah, Lah nyapa? atu arep njaluk uwe tak. Iki asli genah begengek tenan ya. Iya iki, heeh. Wong demit kok mata. Kira-kira sing ngenyangi riyen sinten, Mbah? Ketoke ndek utang ki sapa, Mbah? Biyen ta? Nggih. Kemis. Kalau anu Oh alah, tukang bonang nih. Omah, Dudu tukang bonang. Sing tukang gambang iki lho. Trimo. Iki padha powele lho sih. tak omong ya. Nggih. Kemis ki rono ki utang ora bayar. Modar. Atrimo ki ninggalne calung ambune ndak enak. Oh alah ninggal sarung tok. Oh alah Mbah, Mbah yo sabar, Mbah. Aku nenek arep njaluk anu nagih dhuwit ning Wahya cek duwe utang 15.000 aku. Pira, Mbah? Duwe utang 15.000. Wah ya apa ya pernah rono, Mbah? Wahya katoke dawa keli ning kono. Mosok kowe gelem sapa ngono kuwi. Antene ngono yo ora ajak-ajak. Lah iya ya. Wis kirane menak mbok ajak-ajak to, Mas. Aku tak mulai ya ngono. Yo engkon nggih 15.000 disaur sesuk-esuk lewat pulsa nggih, Mbah. Lho, ditransfer pulsa. Aku ya pengen kaya tindan-tindan kuwi. Walah. Pengen tuke duwe ngono aku. Ditukane HP. Enggak, Emang. Engko ditukane Nokia. Enggak, aku nek tuke duwe pengen tumbah delang kalung dalu tepek lho. Cepek yo. Ceplek. Ceplek Sing kira-kira. ngomong ceplek lho sapa rungono. Nyuwun apa gelang ngelih napa? Kowe iki ganteng-ganteng kaya kapak ento. Lha pengen Aduh, apa? izin. Gelang? Izin atuh. Gelang karo apa? Aduh, duwe pengen tumbah delang kalung kalau tepek ki lho. Iya ta. Cepet. Kalau cepek. Mbah, kula nggih tanglet nggih. Napa? Jenengan kalih Druwo kalih Perindu endi? Ora wedi. Aku wedi kalau Pak Delang kita. Aku tak mulai ya. Nah, monggo nek mulih. Tapi aku njaluk ambung. Ambung Wah, iya, iya. ngono lho. Ambung sinten? Ambung sinten, Mbah? Aja bapake. Bapake ala. Kula mawon nggih. Dalange kok wedi dicek. Bapake ala, Mbak. Mila ibu cek cemburu ya, Mbah, kira-kira ya ora ya, Mbah ya. Wong ngambung anake lho kok ya. Boten. Apa kowe arep ngambung aku ya? Emah tuh elek kok. Oh, alah. Mau tenan, Mbah. Lah sinten, Mbah? Ya, Mbah. Kira-kira sinten? Sigender ya. Sing ngender, Mbah. Ora tau orang wedok 16 tahun. Mbah, sing ngender nggih. Itu ala sing gampang kuwi. Sing gampang. Langsung melek biak. Dingkluk. Ya ngono, ya ngono. Wis satu mulai ya. Heeh, diambung sira, Mbah.
Mau ambu mulainya. Asli. Hoi. Ho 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 ho. Ayo le. Ho ah. Ho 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 ho. Nadyan wadon sarta Suarane nyetan bali ngolok apa setia inumane banyu bane Dek zaman berjuang cara kelingan anak lanang bijik tak openine saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing digedhek bijik nate janjine saiki apa nek gunung tak sadangi segera wonten pamundhut larasipun pelok ingkang nyekar Mbak Ayune sing ngendang
langgame napa nggih wau bawane Pak Diarto saking Surakarta dandang gula monggo langgame apa imbangono katresnanku oh monggo pelok barang apa nem Asmarandana Pak Diarto monggo kegarane wong akrami tutu pandha tutu rupa hamung ati pawi pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ke langkung tan kena numbas arta Mbak Ayuni sing ngendang Sudarsih sarjana bahasa Indonesia monggo sumuk sing dilereng ringet lah sing dibuntel ndahane ya
yen korupsi nagarane rugi piye mas kuwi aja ngonang kuwi apa kuwi kembange menur sing kapuja-puji aja ngonang jujur marga yen wis jujur nagarane makmur piye mas piye aja ngonang ngono kuwi wonten pamundhut reok Ponorogo. Wah, Mbak Lucy kok wis kelagepan ya. Monggo reyokipun kethok kenong gong yuk. ayo ya
enjing bidal gumuruh ngenjang enjing kung ingkang bala kuswa lara saraya wadalira rasa madangi jagat tok mungop-mungop aneng sabocah ingkang wukir merbapak pangsumirat keneng sorot ing surya ong Pawan Suri wonten dawuh anak Prabu Baladewa ora lega rasan ing atiku yen durung kelakon jejuwing kuandane si Anoman niku nyedhike ngregetke eling-eling kewan pendhita yen sate prayogi dipun pejahi kemawon mati dening Baladewa ya langening dalang ya negara banjara muncar dengan rata konang sulam sotetan padang Sena paguna waras sakaring toya rikala ngebyur rasa mudra alun gulung magulungan mandheka dhisik Mas ora pangling nggonmu lumaku nganggo bayu bajra kekuatan ning angin Werkudara maneka dhisik Bratasena maneka dhisik maneka wah kowe sapa aku Diktya Gudayaksa aku Garu Yaksa aku Diktya Kala Garu Sial aku Strayani Duryudana utusane Ibu Betari Durga kaya Anoman kudu mati ora minggat kelakon dadi pakan gagak batanmu Waduh Sena paguna ros karing toya
Becahe mulih toto-toto. Jauh kapok ya. Iku sanyatane gunjang seret rinanggo saya dalu hararas abjir lintang kang gumedhap dadi sanya tangah wangi lumrang gandaning itu karangyan pujet nira sang dwija waramba ngangan lir swaraning matu branta manung sungsarining kembang manungsun sarining kembang bocah bajang iling angin
Kula Ndraneman. Ana apa? Kula dipun utus Bapak. Kan nyusul sampean. Bapak sapa? Nggih Kyai Semar niku lho. Sampeyan diaturi tindak rawuh dhateng Kalangga Dempel. Nilek sasi sura ta niki? Nggih. Sasi sura niku maknane werna-werna. Enten sing arani sura niku wani, enten sing mestani sura niku suci. Namung anggenipun mriksani menika saking kacamata napa? Tri sura murti, tri telu, sura landhep, telu ngatunggal nyawiji, sing dirani aku wong urip, aku pangucap wong klawong baita yasaning Gusti, urip kang kawasa ngobahake jiwa. Ngono ya, Tru. Angel-angel wong urip ngeten iki lho. Manunggal-nunggal dadi setunggal. Sing angel niku cara tembunge kathah wong semedi, akeh wong meneng, akeh wong dikir. Sing angel niku gawe tumak ninah niku lho. Cara tembunge Jawa, angel niku namung perkara tenan.